ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka masyarakat kesusahan kowe ngetok masyarakat padha seneng kowe ya ngetok kuwi jenenge kowe srawung apik mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda ora perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki mekaten Pak nah intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar tak pangestoni kalian nyuwun Probio sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku ngengeti bilih kula menika mboten nggadahi celengan Pak iya ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat nggih kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan pedukuhan pring ngapus amok Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha kowe arep ngopo kowe kowe arep ngopo kowe mangtutoke le ngantem mangtutoke sadurunge aku semaput bales kowe ora kekecek aja dundang nol gareng ayo aku walesen Reng apa nggon busi oh siap kono wis entreke lorone ra jamak-jamak bres ngono Reng mati dene aku ayo walesen mati ya aduh muter ayo sambato ora bakal kula mundur kowe ora mundur tekaning pati kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe tekaning pati Tro, kabulator. Nggon ngendi? Wah, ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Ayo walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep waduh modar dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho selamat menyaksikan saning sun jagat wasis saning Ubatara Semir anjen kurang ajar tenan usah siji ya bapak ning raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir mbaya Bapak Semar wilujeng Pak rawuhipun wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rong adus ae, Pak. Sing ngomong rong adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak dipun prayogaken nggih, Pak? Iya. Ya meng aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak mesti tak goleke utangan padha wae Pak urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar iya ora kurang prayoga Dole Kamas nolo gareng waduh sian biasane nek nyeluki tekle ngono ki kok Kang Mas nolo gareng
tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas Nalagareng winantuing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestu Dik, slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Kamas. Iya wis ora kurang prayoga. Kamas. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono ka Mas. Slamet to Di. Pangestumu. Wilujeng ka Mas. Prayogaken ya Mas. Ya ora kurang prayoga. Sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya. Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan karo bapak. Dina iki kon tekan omahmu iki jane eneng apa? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk iki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten, Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora pethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upami ai. Upami Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar tenan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saura-urane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula, Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hermawar. Herminakata ing gone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amijiki ampeyanipun Bapak Semar saha amijiki ampeyanipun Kamas Gareng lan Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi, Pak? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras ki wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak engko. Pripun Pak? Ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten, Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Wah, mboten mungkin, Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene, Pak. Selasa basa wae kok. Oh ya basa. Mekaten, Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggokan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedakan menika ya apik. Titi wanci menika, Pak.
menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caos prisa Pak niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih, Pak. Ning kanyata. Kira-kira sasi November niku pun entek, Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus. Menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah, Pak. Terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Prengapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madheg minangka dadi kamituaning padukuhan Prengapus. Ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe, Pak. Iya. Niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula, Pak. Oh, iya. Supaya sah ing samukawisipun. Kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik, ngono, becik. Dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu, srawung kawula-kawulamu. Ya ora? Nggih, Pak. Ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka. Ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka. Masyarakat kesusahan kowe ngetok, masyarakat padha seneng kowe ya ngetok. Kuwi jenenge kowe srawung apik, mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda. Ora. Perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki. Mekaten, Pak. Nah, intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar. Tak pangestoni. Kalian nyuwun Probio. Lho. Sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Probio aku. Ngengeti bilih kula menika mboten gadhahi celengan, Pak. Iya. Ngengeti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat. Nggih, kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan padukuhan Prengapus. Nek ngaten niku, Pak. Lah, mula kula nyuwun dukunganipun, Bapak. Iya. Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula. Iya. Ya, Sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki. Wong tuwa melek teka saka iki tekan sok November ora mudar ya ning ya. Ayo aneh-aneh ora. Sambi nemplekke gambar-gambar, Pak. Oh. Lambangmu apa, Le? Yamaha 75. Lho. Sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi mengku lambang dhewe-dhewe. Nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi ora kok Yamaha 75. Ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki. Oh, mergo apa kok gambare motor. Kita harus bergerak cepat. Ngono, membangun desa kudu bergerak cepat. Cek dengan pemikiran yang lugas. Apa sebabnya nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi-endi. Tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi-endi. 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir. Usaha. Wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane. Jiwa besar.
Usaha meneh, usaha wis ping pindho. Mengasah. Oh iya. Ayo kita bangun desa kita. Wah, edan. Kowe ngapa Emir? Tangane kaya ngepleki dara ngene. Ngepleki dara ora. Bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng. Ngono, dadi iki ora bain-bain, Pak. Mula aku ndek niat bangun desa. Nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah. Yang artinya iki lagune Roma Irama. Oh, Ndeng. Sing tegese, kuwi ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Lho. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun kuwi lah batiniah, Pak. Batiniah. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo Bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omongan SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya manunggalake batin pembangunan iso terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengan milih dhuwit. Akhire mengko ning kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok. Wah, cilaka iki. Aku wis omong sih. Ngono lho. Iya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kuwi mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip mansinamatan. Entuke apa to wong congkrah? Ha ta, Pak? Dusunku iki upama ana congkrah, wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki? Ning saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayuk rukun kancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Ayo, ya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nang ndek karepan tanpa dongane wong tuwa. Mbok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh, pinter. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka loro. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Panitia. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Wah iya ora apa.
Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya, iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estoke. Sak dawuhe bapak arep tak estoke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pringapus, tok kon kungkum. Aku yo nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa. Ning golek papan sing sepa, sepi-sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen, resik jiwa lan batine. Aja nganti tumindak dosa, nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe. Satata wong papa utawa sebut tapa. Kok meletik ya. Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirake lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut. Terus aku dikon Petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 40 dina 40 bengi. Kuat kok kowe keke. Kuat, lulus. Edian. Dhewe karo bojoku. Yo. Aku ngebleng bojoku mblikung. Wis ora ana empere kaya ngene. Ora pas kaya. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu arean kene iki arean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak kenali jero kuncine iki ming sarean genjek. Wow. Mula kok blas ora ngrimpen. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa. Metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to Pak golek. Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing ditantang kok masyarakate. Amen ra apa meneh ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho, tukule nanti, Pak? Malah pertangga rasa nganggo ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng kok jeneng ora? Semar ki ya entuk kleru. Wong MC-ne mau ya kleru. Harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi. Mergo ketrikel lilate. Mati kleru mugi-mudi. Wis kebacut seru. Ayo. Kaya omongi ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Temu ndi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ana. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi.
Sing angan nang kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pratangga jiwa, jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Ah saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh. Wis ben apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kae anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek diomong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungsa. Aku dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapakku kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora sedulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Banyak apa bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakangne Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan
amargi sami rebat kepengin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepengin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Wah, edan. Apa ya ceritane? Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sak pirangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separohe ora ana, gragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong duwe gegayuhan, kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Nah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak kuwi wis tepung karo wong kayangan. Bapak kuwi wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawa ning kayangan nyuwuna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh berarti bapak kuwi pancen lahir batin ngene mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Lah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport. Selawewu. Selawewu tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok selawewu. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guru tak undangi mrene. Weh, lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuga aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong, matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karo orane ya sakarepmu, aku ming sakderma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Tigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Punyang Madyapada Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Grinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bali wismane. Kancane tangane loro kok papat dhewe. Kene adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map. Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nun ya, Pak. Iya. Mas Tunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake nang kene ya merga ana wigati sing bakal tak
aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyaya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamiteng genten weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono kowe disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan wing adimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Hah. Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Dadi lurah kok suwe men. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan potone kandang pitik ngono kok. Ha nek dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ingkang winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa kalian jambu. Wah nggih muni kluthuk tak bandeng sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika thukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Ha kowe iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit
waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian Jambu Dipa Nirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, Jambu Dipa Nirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plemretangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule Jambu Dipa Nirmala lan Plemretangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Dipa Nirmala Plemretangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik. Ilahing. Awik namastu nama cidem. Negari pun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Banyen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plemretangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambu Dipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya ngomong rengsang linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok nang rasa.
Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku pokoknya bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bung Ulun. Kok mung perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Sampeyan ora menehi Jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nak duduk sisan pokoknya. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampe nake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni awakmu. Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita sapa? Wah iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Jam ki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng ngomong kula. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita bakal njaluk Jambu Dipa Nirmala Pertangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kaya apal kowe, aku sedira nyetel kowe. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Rampok, sampean ora maringke, kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa aja ngelih kabeh.
ora mangan pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wis cekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega rumpatiku. Iya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Mun aku diwangi ya, Reng. Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kowe petono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk tulung kuwi pethok sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun kok, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling. Arang-arang. Oh, cacing pita. Wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampunge sok tak. Bener ora ya mau. Ora yakin Mamet tuh dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali. Wanembah mangwa suci dalalala. Sasi seswarane pesona wala Brambang ular kambang. Ada ya emang aja ya. Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates
Padukuhan pring apus papan pernahipun Bagong. Menika mangku suraos kados pundi kepareng ingkang raka ing sidhe pangudal-udal Cemadong dawuh di. Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh Bu Ulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh. Bu Ulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong dawuh. Nggih Bu Ulun kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong dawuh. Kakang Narada Kakang Resi Kanika putra. Inggih wonten timbalan. Mugi andhatos ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Lajeng rewanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mring apus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelem pertangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong dawuh. Mugi andados ing kawuningan Kakang. Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam perkencong warudaya. Ngaten to Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa tadi? Kakang Narada wonten dawuh. Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Dalam mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan sumados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Mestine ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados
sak mangke kula aturi nyekel dhateng pun Garing Petruk Bagong. Menawi Garing Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candradimukha Kakang Narada. Merkenca Warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan menika mangke lampanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun Kahyangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang saking menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken perkawis menika nyepeng dhateng Ponokawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Narada ora melu-melu, narada ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Narada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Narada wonten mriki mboten rumajang pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Narada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing Kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Narada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Ponokawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Ha, rumah samu Ponokan ki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru, menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya. Penyarian kula mendhawuh ulun Indra wonten timbalan Rama. Brahma wonten timbalan Pukulun Yamadipati. Sak kathahing para durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa hubungan ingkang sakmurwat kelawan labutan kita kelawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumrya mangkat dina iki. Nang ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nuwun ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangestu saged to. Ming wong telu ki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandhingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki?
Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe naik dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat Lir, asa dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek musuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya ora iki ya. Ning kok ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa, Ed? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Jarik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Fitro tak tompo. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Ulun Bathara Indra ngaturaken bakti kula konjo. Ya Bagong tak tompo. Pukulun Yamadipati bakti kula ya garing tak tompo. Waduh serem suarane. Ya garing tak tompo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Dari Yamadipati bekti kula kunjuk, ya Pak Petro tak tompo. Dari Yamadipati bekti kula kunjuk, ya Bagong tak tompo. Waduh. Aku ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekan koning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Apa Petruk badhe nombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, Dek belani. Medeni enak omong untune kok graji Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Ah, aku belani. Kowe
Sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Oh. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting lalis. Loh, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu lho gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja du marganing patimu. Monggo kula ladosi lho. Mati kowe. Siap lho, Kong. Dhisik itungan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat 12. Wedange puta. Iya sepen. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana ajaji kok lembu rong jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, Ra entuk ning dada medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramarata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke.
sadurunge aku semaput bales kowe ora kekecek aja duntang nol gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis entreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng. Mati reng aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh. Modar reng. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon endi? Wah, ora paham. Ono yang anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Ayo walesen aku. Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Pukulun. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latara. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja duntang Bathara Guru lekane kali. Kok do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel dara intulak antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkul mlocok ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Gamane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene mek Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ape meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Kong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe wong.
Nalika den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar ki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu ning dewa, aku mung derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak, aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, wis ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ya wis ben. Kadang barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Rek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora tuku, ora utang kok ora ikhlas.